Sak pira sangarmu? Aku wingi potong rambut. Terus rambut kelek. Sak pira sangarmu? Wingi aku pecel lele. Terus lelene saurip. Sak pira sangarmu? Aku wingi tu es klopo. Terus klopo sawit. Piro sangarmu? Aku wingi tundhok gulung, Bosku. Terus? Aduh. Piro sangarmu? Aku wingi tundhok gulung, Bosku. Terus? Ndoke tak pangan, bakule tak gulung. Piro sangarmu? Aku wingi tuku mobil. Terus? Mobil Legend.